Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Nandana Adi Prabowo. Kula saking kelas 11/4. Kula nomor absen 3-1. Kula badhe macaken geguritan Cahyaning Tresna. Cahyaning Tresna. Tresna iku kembang ing tlatah ati, mekar wirmawar ing isuk seger. Ambune marakake tresna tentreming jiwa, nggugah rasa kang tansah linuwih. Nalika sliramu mesem lir rembulan, pangrasa kumurup kaya geni, ora gampang kapupus dening wektu. Awit kados watu ing segara, tresna sejati ora nyuwun bali, cukup ana lan ngreksa tanpa rekasa. Kaya banyu mili ngliwakake dahaga, nguripi saben dinane manungsa. Cekap semanten saking kula, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.